Manis dumateng panjenengan sedaya. Nuwun. Ayo. Lan ugi menika katur dumateng Bapak Sujak nggih. Apabila panjenengan mangke kepareng manunggal raos kalian puri budaya nyemanggaken Bapak nggih pangestunipun saking panjenengan. Iki jumpute iki ya pengalaman pancene bocah. Lah dandan diwene ya tak parani ae. Heeh, wis to. Kesuwen. Kesuwen kok kene iki senengane sing cepet-cepet kok. Ya saiki lho sing nyawer marani sing disawer marani sing nyawer e. Kuwi ngono tandha yekti piye, Wong? Kan nek nyawer nyombak ngono tidakno ngene-ngene ini sing. Gini ya. Iya.
Puribadaya sing B ya. Nah, iki aku sing bingung ya ngono kuwi lho. Jane nek piro aku lho. Puribadaya kan pentas 2 ta. 2 tempat iki. Ingkang setunggal wonten lapangan Bangun Jaya. Heeh. Loro padha ae. Padha ae lho. Berarti- Wajah kok aku lek kok bekne ngono kuwi aja ya. Ning ya. Lah aku ya B ya. Ya timbangane sim A lho dur B ya. Ngono ya. Ya wis Puribadaya strip ngono berarti. Heeh, wis ta. Puribadaya. Strip iki kenceng kok strip kok ngene, strip iki ngene. Oh. Bintang 2 ngono. Heeh, kuwi ngene iki garis miring kok iso. Iya. Ayo. Wis pas aku iki mau. Iya. Matur suwun ya